Produksi Nirwana Records. Ayo kok siji aku mlaku nek gang kono gak apa-apa bareng mlebu gang iki kok ditabuhi. Arek-arek ngene lho mari kumat penyakit lawas kumat ngene. Pirang-pirang wulan prei ini boleh. Wong lek kurang hiburan wis tuwek. Hiburan iku akeh, ya nonton bioskop, ya rengeng-rengeng, ya pacaran. Nah, iki aku ngalih wis pacaran iki. Wis lu temenan iki. Cuma yo pasrah apa jare wedoke. Lah aku bondo apa nyambut gawe rok-rok asem. Iki kena pengaruh arek sing kari aku. Waduh. Ngentekno sembarang sepatu situk mlaku sampe entek. Ya apa gak tau gelem numpak re. Senengane sapa larane. Nang kuwatir aku pacaran sapa kono susu meneh nduk kono aku. Cuma sing penting usaha. Pancen wong pacaran seneng nggo sepi-sepian. Temenan. Serius temen iki. Kok pemane nek tretek durung dadi ngono waduh wis. Masih kebiyokan buk wis gak kerasa ya. Iki anake lek wis kawin aku tak ndalang ae. Oh iya. Cuma yo saingan ambek ebes iki kok. Cuma kalah suara aku. Tapi lek Toto apa ya jenenge? Ngomong iki lho Toto apa ya? Ngawur ae lak wong Mojosari. Lak biyen aku nok kono iku. Lha iki. Wah arek koyo Halo, arek koyo Lydia. Kayak apa? Lydia apa? Sampeyan uga teteh ya ngomong. Lah iya ya apa? Wadah kene. Iki sampeyan janan ndi aku iki. Lah. Kene kuali sing ngajaki kono, aku iki nurut kono lho. Kok iso dhek sing ngenteni kok aku sing ngajak lho. Iya cuma sing bondo lak kono ta. Ya apa sih kok malah dibosno nang aku. Gak aku ndi sing ono, aku lak pasrah. Aku gelem kok cakup cuma ya tanggung jawabmu ngono lho. Biyen sampeyan niku masrah tok gak tau ngraji. Kon gending-gending ngono iso didik-didik. Hah? Gending-gending iso didik-didik. Blakral apa aku belajar gendeng-gendeng iku. Mosok koyo jasmani ngono gak iso kene. Lain-lain Mas. Saiki aku nang dangdut dung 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 dut. Oh penyanyi kon? Iya sih. Oh sing tau durak-urak wong. Gak iku lak belajar biyen. Gampang kok sing ngetepung aku. Ya. Hah? Sing Iso ngetepung. ta sampeyan ku nantang. Ku jidore gawon, ya. Ngawur. Marno golek bedes ya. Kayak iki acara nandi aku gak pesta lho Mas. Lho kon pesta. Lah pesta nggo endi wong karo pesta iki? Lah nandi lah aku lah bingung ta. Ngene urunan bancaan yo. Urunan bancaan. Pesta wong loro tok. Ya karo main rek. Lah wong akeh-akeh mareng kok salah siji kena pengaruh. Aku iki kadang-kadang kena pengaruh wong. Lho ngono durung-durung ngono. Enggak. Wong apa? Ya wong kanca dhewe gak sampe nang njaba kok. Aja ngono gak enak aku rek aku ngaruh-ngaruhan iku. Dikai panjer titik wis katut aku iki. Saiki obyek apa sih sampean niku? Ini wis gampang perkara obyek lek wis kawin ae. Lho. Iki ya apa? Kok malah ngono? Ranjangmu teko wong iku durung kok del. Ranjange ndi? Sing dikek jare wong iku kon ngomong dikek. Oh, sing ndok omah iku ta. Ya pancet tak tompon iringan iku. Iku dikek sapa sih? Halah iku lho, sapa jenenge R. R. Ono R ngarepe. Jenenge dikenalno R Basman. Ngono e. Oh, ngarepe Robi iku mesti. Robi ya. Robi. Lah gak tau dijelasno kok. Iku karepmu ta karepe wong iku? Lah apa aku gak tau njaluk kok Mas, dikekeki dhewe sembarang masih pakaian. Yes. Iki nyanggupi aku cincin padahal aku gak njaluk lho. Wis trimo nang kok mrene ya. Lho ya apa sih? Lho ya trimo kok kene sing nampani ngono lho ya. Lah aku lak penyalur aku. Gak enak rek iku rek. Tapi kon gak cinta sih? Hah? Gak lah apa aku gendeng aja cinta wong ngono. Lek gak cinta ojo dirodok tukone wong iku. Titip nang nggonku wae. Nah. Engko tak cete, ya. Ngawur
ngawur. Barang si anyar kok dicet. Masih duwike ya sik pancet nduk lemari tak tumpuk. Ojo lek kon gak cinta gak usah kok trimo. Sebab iku kok marahi wong kedanan iku repot. Oh iya ya, ngarep bales budi. Lah koyo aku iki kedanan ping pira mbak awakmu lak repot. Sampean masih gak kedanan ya ngentil nang aku kok. Ngawur sing dhisik kok tukokno sego ya. Marno kok andokno nduk iko. Lho ndi pojokan Sing iki. sampe saiki durung kebayar. Aja ngono rek sini-sini ae ah. Iki omong-omongan sing nganggo bahasa ngono sih kepingin aku. Bahasa apa? Perancis. Sing apik-apik lho. Bahasa apa lho? Yo apa sih roman sing kirane koyo arek-arek ngono. Ya nonton dhisik isone roman. Nonton film asik ya. Duwe-duwe sampean ngajak iku. Lah ya apa jarmu ngono lho. Wah dibalekno nang aku man lak mendal iku jenenge. Wis ngene, perkara wong iku lek kon gak cinta, ya apa isane wong iku gak nang awakmu gak nyesek terus. Lek nyesek terus aku lak repot aku Aku iki. iki ya angel Mas jenenge wong wedok ya mosok jenenge tamuku tak usir. Aku iki gak oleh bapak kasar-kasar mbek Iya, wong. ya dak muin lah. Gak mungkin. Apa? Ngomong pisan keliru sampean. Ya gak mungkin lho, gak mungkin. Lah iya. Ya Ramatama masih gak seneng ya sing Aja sampe ketara. sing halus. Nah. Ya dilus ae dilus. Dilus apa aja? Kemarin diplamir, ya. Sampe cendelo ta. Dilus iku cara nolak sing enak. Masih iya. masih kepethuk aku wong iku aku ya tok gak ero. Iya masih aku kepethuk ngono ya aku wis Iya. sapa wis mesem ngono. Lega dhek. Iya. Aku mesem ngono wis juwing-lak wibo tangi geblak barang. Wah, iku duwe penyakit ayan wong iku. Masa sih? Golek kepergo aku mlaku-mlaku mbare awakmu ya. Iya. Aku waran burungmu. Masa? Iya, Percaya ta? Aku percaya. Soalnya awakmu lak karo aku lak gak imbang lah. Iya, lak. Iya. Lak sik apik aku ah. Lho. Gak enake. Walik sampean niku. Soalnya teko pakaian lek wis aku macak. Oh, Macak apa? jomplang iki. Apane jomplang? Ya kon niser aku dhuwur, termasuk tingkat aku ngono lho. Delok potongan. Tingkat aku iku modele lak kaya wong sugih awak dhewe. Iya. Kaya wong sugih sugih. Iya, imbang lek ambek awakmu. Masa? Iya, cuma lek karangmu kok dol ya iso imbang iki. Lah sing tak gesuk apa lek gak teko iku. Ngawur ae iku warisan kok didol. Wis lek pancen kok cinta karo aku, ayo saiki digolekno. Golek napa? Wong tuwek. Iya. Wong tuwek. Nduk Iya. ndi wong tuwek iku? Ya saknane engko ana nang kali duyuk diparani ya. Dijerungkakno pisan. Wong tuwek ngono sampean iku. Wong sing pinter risane kono gak eling bare awakmu ngono lho. Wong pinter. Nggonku ana wong pinter. Pinter apa? Pinter mbujuki. Ngasur ae. Wah. Pinter mbojok kok ditukno. Wis njaluk tulung nang kanca dhewe. Disyaratno ngono ta? Iya iki ana hansip. Lah hansip kok jali tolong sih. Lho, iku anu garu-garu. Ya dadi hansip. Oh iso. Yo pinter ngono-ngono iku arek cilik nangis winginane ditekani Terus. tambah kenceng arek. Lah step iku malian. Lho, halo selamat siang, Pak. Selamat siang. Kok Dihormat. saiki nyul aku, Pak. Lho kan mati pakaiane ta, Lah Cak. aku celuk pagi kapan rabi makmu iki. Lho gak ngono. Dihormati kok gak gelem sih. Dulu kan teman, Lho, saya iya. kan dinas. Dinas. Sebagai Bapak Hansip menghormati ta, Lho, Pak. kewajiban kon menghormati aku ya. Ya, nes, Cuma kon niku aja ngene, Rek. Apa Ya, sih? Sisiran iku ndelok tempate. Oh salah jalur. Oh, soal jalur padahal kendaraan ae. Salah apa? Tempat iki kurang, waduh, mbok yo aja semata-mata. Golok ngering sepi-sepi. Oh jangan dikekno nggon Mas. Tumon kono ono hansip melindungi wong sirsiran iki. Lah ya nang. Oh, tak kentes kon ku. Kon niku dituturi tenang, kon dituturi. Oh, aduh apa sampean iki ya? Rungokno ta omong aku iki. Nek sirsiran iku aja nek pager-pager ngene iki. Tak sangkano pager iki mang entek dipangan wedhus luntase. Iya, tibake peretes kon gawe sirsiran. Ngene lho, Cak. Wong ngomong ngene iki lak gak krasa ta. Dadi ngremet. Susu pedes ngono lho, ya. Mangane ki apa? Tapi kebacut, ya nek aku sih mengetahui gak apa-apa kon tak amanno ya. Lah kon iki nek kepethuk wong kampung, waduh, malah sini. Cek akeh isine. Iki lali lek pakaian dinas. Lho. Apa aku kurang rapi dah? Lah eling sik nduk panggung biyen ta. Masih rame-rame, masih aku bekas yang seniman. Iya ya. Kan gak apa-apa. Gak apa-apa, Kan gak ada apa-apa. tingkatannya, modern ke hansip. Iya. Bila perlu ono kanca salah tak permak. Ya lah wis ta. Oh ya aja ngono ah, ya melalui jalan sing bener. Aja Aku ya gak goblok loh, aku nek kalau perintah atau komandan gak gelem. ngono. Mulane sing penting jangan menauk-nauki. Ya. Oh, bukan tempatnya. Sekarang ini hansip pelindung rakyat. Dinas nanti. Dinasku? Iya. Libanon. Cek adoy. Iki le jalan Libanon. Pakaian ngene iki ya oleh bagian ta. Loh, enggak ngredit. Ngomong ya bagian Kalau iki. bagian teko atasan. Tahu nang lawang. Tahu. Lah ngeter adikmu ya? Lho gak tau dinas nduk lawang. Lho ya gak tahu ya
iku apa iki wilayah Surabaya kene tok. Surabaya. Heeh. Sampeyan pakan dinis lho, Nok. Apa? Sepatune tin lho. Iya, kan taline. Iya. Tapi kan iki apa iki gak apa-apa. Ya, Ya, ya termasuk jengkel. Kadang aku nggih sepatu putih lah. Seragam putih. Nek olahraga iku sepatu putih. Oh, patu putih ya. Iya. Melayu ya. Yo gak jungkel. Lho gak ono artine gelek lari-lari. Yo iya, itu kan apa kesehatan jasmani. Waduh. Nah, jasmani iki tanpa Sekarang jasmani. iya, Oh, berlatih. berlatih terus Renang, iku. sama renang iso. Renang. Iso renang tapi kelelep. Wah, aku gede gini tadi. Ya segala anu dilatih tin. Kon suwe sisiran hari iki. Gak, sik Hah? sik baru saja. Waduh lho, kon niku mesti hati-hati. Padahal arek iki cilik kok taksir lho. Loh. Baru saiki wis ketok ngene tak kon tenggak lho. Hah, kok Wah, ya niku? cok ngono sih. Siapa jenenge, Dik? Lho, lali. Siapa? Baru kecil ditut. Lho, wis lalu biyen cilik saiki gede. Saiki ta. Ri, lereno dadi ansip ri. Lereno. Kon niku komandanku tang lerene aku. Wong Ya, Bang Lereni. jare melindungi wong sing gak kena-kena malah ana wong sirisiran kate dipek. Kon nglereni wong dudoro gak iso nglereni aku. Ngakur, ya gak ono ya, aku nglereni aja. Iya, gak wajibmu lho. Iya. Ya, aku saiki gak susu rek. Nandi. Kate Nah, tugas aku. numpak apa paling? Numpak apa? Biasanya perahu. Lapa sing mbok perahu iku? Bar aku numpak gas, bar aku numpak perahu tuh duduk urusanmu loh. Lho gak ngono. Bila mana perlu aku melaku. Tapi bentin aku rutin. Apa? Bobol nduk sawah aku. Mbok ngetan ae. Nek Indonesia ada gedang ngantuk. Iku lah aku iku tak obrak-obrak wong main-main iku ta. Lho iya. Bener ya. Ah. Bener iya. Menjaga keamanan kampung ya. Ya, Lek. Bila mana ono wedhus tarung celuk aku rek. Sampe wedhus barang. Ojo ngono ta kon niku ah. Wis gampang lek anu dolen. Iya, iya. Tapi aja pakan dinis, pakan preman ae. Apa sih? Arek kono lambek ngene iku wedi. Oh. Arek anakku lho wedi. Dadi nek kono pakaian dinas ini wedi ya. Iya. Bisa biasa rono aku. Ya omahmu ndi sih? Gak ndek omah. Kon ki pokoknya kok kalah mbek Ansi, kon gak duwe 15. Durung. Lho padahal aku takon. Aku. Sama ngomong anak sama ndek bojo ta ayo. Durung. Lah kok ngomong anak. Meneng. aku tak mbejuki Hansip. Gak iki perkara omah tak terusno. Kon gak duwe omah ta? Ya duwe cilik, Cak. Sungkan lah aku didulini kanca. Rek, masih cilik nang omah dhewe gak apa-apa. Mosok kalah mbek Ansipe. Masih duwe. Lho, aku gak duwe jangan nuntut nggonmu lho. Iku lak ambulan jenenge. Gak omah Aku dhewe turu nang asrama rek. Asrama. Asrama pinggir ndi, sih? Lho, Tak diliran. iki lho markase. Markase lho. Gak omahmu nduk Kupang kok rahasiakno. Wedi lek aku rono, wedi lek aku ngedu ngono ta. Iku entek iku wis tak segelno iki pisan. Ngawur. Sampai ketemu, Cak. Iya ya. Ya. Saiki aku jange dinas. Ya, sing disiplin, ya. Heeh. Wis ya. Ya, aja sampe. Saiki Hansip tak budal. Jogo. Lho, ri kate nyelentik barang ri. Lho, Lah apa nek glundur barang. logate Hansip ngene ta. Oh, eling sik nduk panggung iku biyen. Lho. Eling sik nduk Awak panggung. dhewe nglak wurung budal kok. Apa? Wis kon riwu tak kena wis siap ngene. Lah iki apa? Ya. Aku siap ya. Siap, hormat. Hansip budal jogo. Tambah ono kecere saiki. Legone sok galeyer. Rin tadi. Arek dadi Hansip tak gendeng arek. Wah, andane wedi dhewe aku nek. Rasaku lek ndelok pakaiane dadi dhewe. Ya saking kepingin ngono Lah mesine. gak praktis blas ngono. Lah gak tau ketumen pakaian dine sik iki kok aku. Lah ya ndelok berangkate jrueng gak tak mlakune kelulun. Mek ngomongi tok iku rasane. Rasaku yo gak diangkat arekku. Iya. Bantu. Pek meden-medene awake dhewe ya. Wis gak ngurus Hansip wis. Ayo sing perlu nyaratno iki, Mang. Saiki ta? Iya, yuk. Ayo. Wis kelat. Wis. Wis, kocone tak gawa. Heh? Kaca. Kaca apa maneh? Lho, jare kayak brai. Kadel lah wong pas meneh dikek kaca tambah wedi dhewe kok wonge. Oh iya ya. Pesane engko nek kapan ngoco nang nggone
kali ae lah wis. Lah iya. Iya padha. Ndi arek? Kalau iki diatur ya apa iki? Wis tak nurut to, Pak. Pokoknya berhasil ya. Salah. Wis sampe gak berhasil, Cilono. Wah. Ciloko. Ya ya wis pokoke oleh dhuwit ngono. Oleh dhuwit ya? Dangan. Iya. Kenapa nang? Irunge coplok sik, irunge coplok sik. Kowe kok dicopot diketik kok. Wah kena, cok irung kok dicopot. Kok dicopot. Lah kayak rata wedake. Ya irungnya aja dicoplok, ya disungsang ndukur kene lho. Dicengkar. Oh, kok Subali ngono. Kok dicengkar. Lek wedak cekel kene lho. Aja wedak lho. Apa? Lho, lek wedak lak lontur. Aku nggawa cet kok. Wis. Oh, cet ae. Aku kan gak lontur. Sesuk aja dicetak main ini dhisik. Iya. Kok karo lawang ati peni. Cek rata bas bener iku. Iki ya apa sih? Karepmu iki apa sih karepmu iki? Karepmu iki apa? Kandono, Kran. Awakmu nek wis tak pakei Iya, iya. nggone kene iki. Iya. Awakmu tak dadene iku lho apa? Apa rek dukun prewangan iki. Oh, kesurupan iki. Ya, lek ana wong njalukno rene. Lah nduk jero kene, gua kene. Iya. Penang kok mlebu grombol kono lho. Mlebu kono. Iya, blang Iya. ngene kono. Yo petenge ngono iku. Iya. Iku lho. Rek aku gak mani rek. Kok bakal cilik gak mani. Gak mani rek aku rek. Dalani. Peteng ora gak mani rek. Pala barek siyek. Oh, kalau sih yas. Peceng yas. Gua udah peceng yas aku gak wani aco. Peteng gua Sing kon wedeni apa? Aku mlebu bleng. Iya. Terus mlebu lak longgo sini. Iya longgo. Wis ula entong metu. Lah wedi apa ambek ulen? Lho dicocok bumbun aku. Ya ulen tong cepet dicakot. Iya. Lah dicakot cetil mati dicakot ulah yo cetil wis. Ngono ya? Iya. Cetil wis. Wis. Aku kaku. Termane nek Ngawur, atas sing ae. entok ya. Iya, ya. Ya sembur-semburane sik kuwi semburane rong peno sih an. Iya. Iki telek duit ta di kau telek duit di sembur-semburan iki. Wah ya sekali utik. Ngomong lewat sari kok koyo makni omong lare. Persis makni yo ngene ngomong ngene. Ya apa tik aduh. Sik praya tik kok dik sik praya dik. Ngono makni persis makni. Ayo mulai trompo dik. Ila grombol sih ya. Grombol. Bleng. Bleng. Lah engko peno sikil peno tak tali titik. Lho perlu deh. Sebab nek peno tak bengok gak kira krungu, gak kira tadi tak sentek metu wae nang ngono. Oh kesak gak kru-kru ngene rek. Yo kru ora gak dublek rek. Kececek lho dis. Iya lah. Lah aku mau kecet tok ae. Kok iku Lek lak ketringer kok. wah, kok kecet-kecet iki busek apa busek iku? Kok kuwatir busek. Lah ya apa carane busek? Dikai bensin. Tutu dikorek. Wis tabas, iki wis lengkap iki bas. Delon iki lengkap kabeh iki Iya, iya, delon iki kotak iku apa peno iku. Apa ae? Main iki sembarang lengkap iki. Kok gaya alis ku aspal ae gak iso ilang. Hah? Aspal. Wah, kayak kurang Aku slender apik. lewat kene slender. Kurang apik. Oh, Nek ngawur aspal iki ae. ya disret ngene ilang Ilang. kudanan. Iya. Sik gak iso ilang. Kawat diopong dinyesno ngene lho. Oh iya ya, lali aku. Iya iso buntal. Iso ta buntal. Atuh. Oh, dek, ngrungokno makmu gak pantes, Dek. Ngomong karo-karuan Ayo ngono. anu, rambut. Dikan. Dadak mesti mendukur taleni. Oh, iya. Taleni ngene. Iya ya. Oh, taleni ya. Ndukur ndukur ana kran kon niku ndukur Taleni. ana. Iya. Taleni. Pok, aku luntru ngono. Waduh. Kok ngawur Ini ae. Wak. diganti iki lho, brewok-brewokan iki lho. Oh, ganti rupa ya. Iya iya. Oh. Temene ana. Iya. Jenggot-jenggotan. Nah, janggut-janggutan iki. Lho, Rek. Wah, Nah, piye? kene ya. Rek api rek. Ya ya. Kayak singo. Iki kayak seo. Kayak seo. Hah? Sio kok sio. Kon ngomong gak terang ngono kran? Iya, kayak seo. Siung kok seo. Siung-siungan. Iya. Kayu ae kayu. Lah apa sih? Apa? Irunge teko kados kok siung kok. Iya. Ya. Sing gak harus anu siung wisan iki ya. Kan niku. Iki gak ada duwe rupane kene. Suarane. Suara cilik. Iso. Suara cilik. Suara Iya, cilik. saya suarane. Momo peno tak jenengno apa? Nyai Losi ngono. Nyai Losi ya? Iya. Oh. Nek tak nyeluk Nyai Losi terus siapa ya apa jawabannya? Kok Jason gayaran aja ngontek. Lah sapa lah ngono? Waduh, kurang gede, kurang antep. Lah Mesti apa? lho, mesti lho. Sampai jangan cuman. Nyai Losi. Ini Lah sapa? sing ngerodo antep. Iya, iya. Jeneng ngene. Iya. Mbah Tai. Oh, Mbak Tai rek. Tai. Oh. Ya nek teko ketidak nyambut tai, teko katon kayak tai mulian. Kan iya apa sih? Tai ku becak omahku takno. Ya apa enak. Nyai Losi. Ya, Menang bener. ngomong Nyai Losi Ya. sampe medal, terus ngomong peno ya apa? Suarane. Celun. Nyai Losi. Apa nak? Nyai ku wedok. Atuh. Oh, wedok ya. Nyai ku wedok. Suara lanang iki. Suara wedok ya? Iya. Ya. Nyai Losi. Apa nak? Apa? Kurang cilik. Mana? Ya, Pak ya. Nyai Losi. Saya di anu suarane. Oh, kurang cilik. Mana cilik? Cilik mana? Ambles. Wah, Eh, kok kesene keluar. Nyai Losi.
Ana apa, Nak? Ana apa? Ya mana. Ya Losi. Ana apa, Nak? Ana apa? Sampean tepang satu kah? Iku udah bojoku. Gendeng kon. Kudu ana Valentina. Wah, tano arek kok. Ya wis, iso. Bisa mlebu. Mlebu. Klan sing temen menjiwai klan. Menjiwai. Suarane rek, mlebu krosak-krosak. Iku soalé wite kaku wite. Kaya ayam ngabluk. Mlebu ngene boyok-boyok. Sono wong. Oh, monggo. Ada kok sing lintang. Oh, monggo. Liwat dok. Mboten sampean kan tengah dalan niki enten grumbul-grumbul lan apa jaman kajenge berbuat Allah ta? Duh. Sampeyan iki pun curiga ta? Dek pun rame-rame, Dek. Enten apa? Oh, sampean meneng mawon bener. Tegon. Kunci sampean loro untu ta? Mboten. Enten apa? Mboten asal rame. Dek lak dadi juru kunci. Loh, kula. Kunci napa? Kunci rahasia. Oh, iku ceritane lodrok iku. Kunci rahasia. Juru kunci niku kuburan kadang-kadang. Lho niki juru Niki kunci. enten. Sampeyan dari krungu. Enten apa? Lho, pun rame-rame nggih. Mriki lek enten iki dukun tiban. Wingi ketiban genteng. Asane iki benjut napa mboten? Dukun tiban niku dukun tapi mboten sepiro. Oh, teko dadak. Ada. Niku Wingi lek udan sih. Sama-sama. Wingi. wingi kula tilem ben. Wah, Ya apa? ketilemen sampean. Wingi udan deres Udan deres nggih. Terus enten tir ngoten ya. Ah, niku gelas lho, Gur. Apa kok til kon iki? Bledek ku gak ono ngene til. Lah ya. Wedher Lah, lho. dor krusak-krusak. Telbuk. Terbuk. Kuwi erong lho, Gur. Sampeyan mriki niku latihan apa ampun jaga temen. Mboten. Kula niki ngeten lho. Nggih, ya napa? Kula kajenge pados tiang pinter. Waduh, Sampai wong sing ngerti, nggih. Cocok. Ngerti batang-batang, Oh. nyoba-nyoba, dikon kok guyu-guyu ngerti sih apa sih? terus ngerti kan. Batang-batang lho apa kon? Batang lho. Sebatang iku wis siji. Ayo. Batang badhe goblok. Bade, terus Nggih. wetone tiang, ngliwati tiang ngoten niku. Nggih. Pundi enten? Sembarang ngerti. Sembarang. Pun mriki mawon. Iki enten wong suwidak mlebu mriki. Pingenan ini. Terus lek golek-golek utang-utangan sing gampang. Nek utang teng iki, nek utang. Gen kula. Oh, sampean ahli nggih. Nggih kula ngen gledol. Oh, sampean masalah pasar pacaran. Lah, pokoke mriki ini sembarang kalir. Diang gawe yo Pokok syaratnya napa? Syaratnya napa? Syaratnya mesti jeliane. Nek liyane kan beto. Napa kembang? Kembang. Ini mboten. Mboten nih. Napa? Ringan. Ringan. Mboten napa? Beto bongkotan sak truk ngoten mawon. Mboten. Terus salah pundi? Mriku ngen banyu urip rak kena. Tekek pinggir kali mriku. Oh, didol eceran. Kok njalukno bongkot. Cek sejing lho krek kon iki apa sih kon? Pun syaratnya bongkotan gampang pokoknya niki. Nggih, nggih. Tari tak mboten napa. Mboten napa? Terus niki saged jawab diri teng tiange. Saged. Mbah sinten jeneng? Mbah Nyai Losi. Nyelo sih. Nyai Losi. Nggih. Kapure medal. Kula celuk nggih, sen meneng-meneng penombakan. Ngeleng teng. Kok ngeleng sampean niku? Pedane orang-orang mawon. Ngeleng. Lha nek grombol niku. Mboten grombol. Nggih, sam meneng Mas ya. Sampeyan. Aku nyeluk ya. Iya, Jul. Nyai Losi. Kok nang marang ngruwak mawon mboten. Mboten lho, meneng. Sampeyan. Apa nak? Waduh nak aku toko cengking. Napa, Mbak? Nggih. Napa, Mbak? Tintuk. Tintuk kalo cengking. Nggih, Mbah. Sepunten nih, Mbah nggih. Iya, Iki iya. anak putune enten perlu, Mbah. Oh, tadi kan mangan orang melu. Kayak apa nak? Perlu, Mbah. Iya, Nggih. iya. Ana Niki apa, Nak? enten butuh sampean. Sampeyan ngerti ya? Nami sampean sinten, Dek? Kula Kartolo. Oh, niki Dek Kartami niki ngeten. Lho, perlu. Kok kono Kartolo? Siapa sih jenenge? Kartolo. Oh, Karlonto. Siapa jenenge nak? Sampe ruangan sik tambah. Siapa jenenge? Kartolo. Oh, Katrol. Lah siapa? Mas. Enak. Niki kula bantinge no. Niki biyen nono menelata. Iyalah. Niki saged saestu ta niki. Dek. Dek. Nah, Suara cilik om ringis saya. Ngomong niki dhewe. ngeten Nyai. Iya nak, iya. Sampean ngomong napa karep Nah, sampean? karep sampean ngomong. Sampeyan nyeluk Nyai. Tarung ngono. Nyun sewu. Tak dengarkan. Nyun sewu nyamuda. Aku Nyai Losi. diceluk banyo. Apa dek? Dek keliru Dek sampean niku. Ini Punya kan- muda. Oh, nyelosi. Nggih Nyai Losi. Nyai Losi. Muda sak wong Banjar dek. Ya apa sih rek? Aduh. Dek aku jane bener-bener dek kontek ya. Nyelosi. Ada apa Kula nak? enten perlune Nyai. Oh iya ya perlu apa sih nak? Sampeyan tepang kali Nyai Loro Kidul. Kenal. Yo yo kenal dek kon kenal. Niki kok enten sing nyetrum nggih. Iya
iya, Nak. WC nih WC. Oh WC. Kadang-kadang rono aku mendayo. Nggih, sulane rada gede punya. Iya, Nak. Niki ngeten Nyai. Ya apa sih? Kula lak nggak ada sirisiran. Oh, terus apa? Lah karep kula nung supaya sirisiran kula dadi bojo. Iya. Lah niki enten sing ngalang-alangi Nyai. Loh, tadi iku ana sing ngrintangi. Nggih enten sing ngrintangi. Siapa itu, Nak? Siapa itu? Bahasa Indonesia. Mboten napa tenang mawon. Oh siapa? Niki sing nyusupi tiyang ngampun. Lek bahasa Indonesia kudu bahasa Indonesia. Iya, siapa itu, Nak? Anu Nyai. Lek niki bahasa Indonesia Nyai apa? Nyai nggih anu. Nyau. Anu nggih nyai. Jauh. Niki lak. Anu Niki lak kanjingan. Oh, namanya yang menghalang-halangi Siapa namanya, Nak? pacar saya itu namanya Kastini. Kastini nyai. Ya. Kastini. Kastini nyai. Oh, namanya Kastini. Pacarnya ya. Itu pacarmu tak? Iya, Nyai. Aduh, matri aku. Matri aku. Matri. Matri kok matri. Iya, Mati. saya gemeter gopo. Kenapa nyai? Nek suara ciring ini sing nginjing ini surip. Kenapa nyai? Tadi iku pacarmu, Nak. Nggih lah sing ngalang-alang niku namine wong tuwa. Siapa jenenge? Basman. Oh, tadi pacarmu Kastini. Ono sing rintangi. Nggih. Jenenge sapa? Basman. Aduh, matri pindho aku. Lah apa? Matri pindho aku. Kula beto mriki. Eh, Lare niku kula beto mriki. ya kawan Nak. Nggih, Dik, ambil berikan. Lebih aman. Aduh, keliru akalku tadi. Apa? Apa? Aduh, Oleh duit ku. Aduh, Oleh duit lah. oleh duit tenggolmu anjlok. Tenang. Kakak tolo. Nah, monggo. Iya. Iki lho ngomong. Dek, sampean Oh, nggih. sinten sampean? Nggih, Mas. Kula Kastini. Oh nggih, sampean ngomong terang-terang kalinya. Sing diarek, Dek. Niki. Ya iki, Dek. Nggih. Dek, ayo suntik, Dek. Mbah kok Saya kenapa? Bu, aku kok bingung. Tadi ya. Nggih niki. kondo kon niatmu kepin pedhot iki kondo. Niatmu ya apa, Nak, niatmu? Ngeten lho Nyai nggih. Iya, iya. Kula nyuwun tolong. Iya, ya, Nak, ya. Enten tiyang sing seneng kali kula ta. Jenenge niku Basman. Wah, Lah kula iku. mboten gedogok kali tiyang niku kok. Kon gak seneng, Nak? Nggih, wong wis tuwek kok pencilaan. Aduh. Matri dan telu. Sabar. Sabar kaya makan iku. Kok gak ketuk-ketuk lo kok sabar. Sampeyan dicintai sinten? Basman. Basman. Sembarang niku dikekaken kula. Lah kula mboten cinta kok. Modele kaya wong gendeng ngoten. Gendeng nggih. Nggih. Sampeyan mboten cinta napa-napa disukani. Nggih. Wah pancene gendeng iki. Nggih. Sakran. Kenapa, Mbak? Sakran. Kenapa, Mbak? Bangus. Bagus kok. Ya apa sih keran kok kayak wangi kono. Loh, aduh gale duit. Sabar. Sabar mawon, Mbak. Sakniki syaratnya itu apa, Mbak? Nah, Bahasa Indonesia. iki ngene Nak ya. Oh, kantean bahasa Indonesia iki. Oh, masih banyak. Oh, masih. Aku teko bangsa miun kok. Si akeh. Nek pancen kon kepingin duwe bojo bareng Syarate. Kastini, syaratnya gampang. Napa, Mbak? Kemantenan sadurunge 5 dina kon turu tengah embong Nak ya. Sing turu sinten? Rame. Iya, Bong Rame. Katolo turu tengah embong. Icen. Ganti klambi icen Nak. Lah lek enten motor. Bapak masih dipelinis bener Nak. Bapak Nak. Ya napa? Aduh. Nyai. Aduh, bingung. Nyai. Apa? Niku lak namine bunuh diri, Nyai. Lu gak syarat. Nek kartolo mati ya. Aduh, iku ketekku. Aduh, rek ya apa? Ya Sampe niku kok mumet mawon sih Nyai. bingung. Sing pun digedhek sampean gedhek Iku lho, aku lho bingung. Aku iki Oh, dadi lek mulai numpak gedek ngoten Numpak tadi. gedek. numpak getek. Ambe Joko Tingkir. Aduh, ya apa ya? Apa? Niki lek pancen syarat ngoten nggih. Dadi lho iki Dik. Lek syarat sih. Iya, syaratnya. Lah sampe umpama ketabrak ban ngoten bane perahu itu ya napa? Masih itu tabrak banyak meneng wae. Ngeten, Dik. Iya. Carane ngeten. Pun tilem ngene embong-embong biasa niku. Oh. Sampeyan ngene gedhong wayang wong ngeten setra jalan niku. Clear. Clear. Nah, itu jalan ngeten Oh, niku. jalan. Lah nggih, lak ngoten Nyai. Oh, lah. Kan ulah dagelan iku. Ah, setra jalan. Kalau kastamin ae. Aku cinta apa iku wedhus. Kan aku apa iku aduh ya apa. Apa sedek kan iku dek. Nggih, Mbah. Pokoke saged kabul nggih. Ya napa-napa kapan-kapan kula tak obong-obong mriki nggih. Oh Sakniki iya. ngeten Nyai, kira-kira saged kabul mboten? Oh, iso terkabul.
Nggih, Syaratnya Nyai. memang dituruti. Ngeten mawon, Iya. nggih, Dik Kartolo. Nggih, Nek sampean kepengin ndo syarate sampean turu pinggir embong supaya ditubruk montor. Loh. Pertama digawe contoh mban iki kangen turu embong. Oh, nggih. Dan apa Nyai? Aku ki percobaan. Aduh, mati balik-balik aku. Wah, ya apa sih, Rek? Cek meneh. Tapi mesti anu nggih, Ya, sakit apa? sakit kabul. Iya, kabul-kabul. Nggih kula ujar, kula Iya, iya. jange obong-obong mriki lah sampeyan Iya. teng Lebet, kula badhe obong-obong teng lawange Grombol niki Iya, nggih. iya, iya. Apa nek ngobong sampean beto damen. Sing akeh aku. Aku Dik, pandangan. Dados ngeten Dik, nggih. Nek Iya. sampean jange obong-obong ya asal kian. Iya. Nyai mlebet ngene grumbul malih. Lah. Lah nggih Dik Kartolo ning obong ngene sebelah mriki. Oh iya. Nggih ta? Iya, jek sangit aku. Kabul Mandala. Ya, Lho, kabul. niki kok mblakra aja kabul mandala bareng Lah, apa sih? kabul sapa iku? Oh, Terkabul. Oh, terkabul. Kabul niku direstui ngoten ya. Iya. Iya, ayo Nuna. Kula ndelok Mbak Nisa sampe megap-megap nggih. Kok dipegap-pegap sih? Dik, kalau takut nyesek ae, Dik. Aku bingung, Dik. Wis, Ya Ya apa? apa iki, Mas? wis ya niki pokoke kula dadi bojone niki mesti kabul nggih. Iya, iya, iya. Dadi Pun adik ngoten kersane pun kersane. lho nggih niki lho niki. Sik. Lho. Dik. Teh, Lho lho. teh kon kurang ajar kon. Kon kurang ajar. Oh, ari kata Mas, sabar Mas. Mas. Aduh, cek akeh lho. ini yang membuat honor? Sapa sih kayak honor ya? Membuat honor. Lho wis anjoke. Ada apa ini? Wis anjoke ini Hansip iki. Loh, loh, Gelis keran. cari. Loh, keran. Ono ambone rek. Aku ya. Apa kon gua-gua iki? Iki lak baseman. Aku. Lho Cak, Apa? lho iki Loh, Dik. lak IP pernah Cak. Loh. Iki Bayu ku dirabi baseman. Lah kok lagu Dik. Oh, Mesine lagu kan nyelok kene papa. Papa gedang. Cak ta? Yo aku yo cacak tok om ngono lho. Ya wis digecak, digecak. Oh, gecak ngawur ae. Iki mah ono gara-gara. Gara-gara apa lo? Iki lak ngene. Tini lak pacarku. Iya. Dadi ubur-ubur Cak Basman. Mm-mm. Sembarang ditukokno tapi Tini ku gak njaluk karepe Basman dhewe. Iya, Terus iya. tak golekno wong tuwa karepku misahno antara Cak Basman karo Tini. Dadak tak jaluk nang dukun sing dadi dukun Cak Basman dhewe. Wah. Iki pancet ae seneng torok kae padahal iki Mbak Yuku kon rabi. Iya, iya, Ri. Wong dikokok sedik kok tok. Ya ditenono. Kon Apa peno? Lho, kon ngongkon ngono. gak gelem isap tak tuturno. Yo aku Tak bojomu. aku boleh. Apa